Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bapak, ibu-ibu, lan sedherek kita sedaya jamaah Masjid At-Taqarrub Surabaya yang tansah kita hormati. Monggo kita dherekaken sareng ngaturaken puja puji syukur dhateng Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Awit barengipun kanikmatan ingkang tasih kita tampi dumugi wekdal menika. Insyaallah Bapak Ibu sedaya sami sehat nggih. Amin. Alhamdulillah nggih senajan apabila wonten niki napa lekas napa flu. Wah, kenapa? Pergantian cuaca nggih saking rendeng ajeng ten ketiga niki. Ning alhamdulillah kula sami pun paringi sehat. Linangkung kula sami tasih nampi hidayah saha taufikipun Allah, nampi pitedah Islam, nampi pitedah iman. Sehingga wonten ing santen menika kula sami saged hadir rawuh wonten ing papan menika. Mugi-mugi rawuh kita, tindak kita dumugi papan menika kacathet dados satunggalipun amal soleh tinampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kanthi hadiripun wonten ing majelis menika apabila wonten Bapak Ibu sederek ingkang nembe wonten rebet, mugi-mugi Allah paring mergi solusi ingkang gampil lan sae. Lan apabila wonten ingkang nembe nandang sakit, mugi-mugi dipun sembuhaken. Allahumma rabbana si adhibil ba'sa isfi anta safi la sifa'a illa sifa'uka sifa'a la yughadiru sakoma. Sholawat wa salam kita sakonjo lan katur dhateng panjenengan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng garwa putra sahabat lan para pendherek-pendherekipun ngantos benjang akhir zaman. Kanthi panyuwun pandonga mugi benjangipun kula sami pikantuk syafaatipun wonten ing dinten akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Ibu, monggo kula sami tansah njagi kenikmatan hidayah saking ngarsanipun Allah kanthi kula sami ningkataken raos iman saha takwa kula sami dhateng ngarsanipun Gusti Allah kanthi kita wujudaken nindakaken dawuh-dawuhipun lan ugi nilaraken sedaya awisanipun Gusti Allah. Kalebet insyaallah dinten menika kula sami nindakaken siam sunah Asyura. Siam sunah Asyura miturut KHGT insyaallah dinten menika tanggal 10 Muharram ya, tanggal 10 Muharram. Gandeng Kanjeng Nabi niku
nuntunake wonten naminipun siam Asyura. Lah terus ilat Jawa nyebutke ten kalender Jawa sasi Muharram niku le nyebutke rada kangelan. Gampangane terus sing Asyura gandeng ana niku terus napa? Sasi Sura. Nggih, mula terus ten kalender Jawa jenenge sasi Sura. Nggih. Terus kalender Jawi kang dipun napa kembangaken dening Sultan Agung menika nggih napa kanthi landhesan napa wulan-wulan saking wulan-wulan Hijriyah menika. Kok Hijriyah iki napa? Awake dhewe niki mlebet ten setunggal Muharram menika bulan yang pertama wonten ing kalender Hijriyah. Terus bulan sepisanan menika Muharram. Terus Safar. Napa terus? Napa? Jumatil Ula, Jumatil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih, niki terus setunggal tahun menika sekalih welas bulan. Nggih. Lajeng Muharram menika bulan yang pertama. Nah, dumugi sak menika kalenderipun menika 1428 Hijriyah. 1428 Hijriyah. Nah, le ngitung niku saking pundi? Le ngitung menika saking napa? Prastawa hijrahipun Rasulullah. Rasulullah hijrah saking pundi? Saking Mekah ten Madinah. Nggih. Yatsrib nggih. Niku sing niku perjalanannya mboten cedhak nggih. Mboten kaya dene napa Surabaya Bantul mboten Surabaya Yojo mboten niku. Niku perjalanan nek ngagem bis watawis 6 sampai 7 jam. Nggih. Jarakipun 650 kilometeran niku. 650 kilometer. Nah, Bapak Ibu, Allah menika ndadosaken setunggal tahun menika 12 wulan dipun telaaken Allah wonten ing dalem surat At-Taubah ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna iddata suhuri indallahi isna asyara sarong fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Niki napa penjelasanipun Allah babakan perhitungan bulan wonten ing setunggal taun. Satemene wilangane sasi ana ing ngersane Allah kuwi 12
sasi. Terus Allah menika sampun mentakdirkan sampun nelakaken wilangane sasi menika ana 12 sasi niku wau. Muharram tekan Dzulhijjah. Ana ing ketetepane Allah nalikane Allah nyiptakake langit lan bumi. Dados ketetepan setahun 12 sasi niku wiwit napa pletheke bumi nalikane Allah niku ndadosaken langit lan bumi. Ing antarane ana 4 sasi haram, 4 sasi yang terhormat. Napa niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Lajeng sing rada adoh jarake menika Rajab. Niku bulan haram, bulan yang mulia, bulan yang dihormati. Ning napa nggih nek ngene awake dhewe sasi Suro niku dadi kesane sasi sing angker nganti napa-napa do nyingkiri nek iso ora nang sasi Suro nggih to. Arep ngijabke anak ora wani ten sasi Suro, arep nyupetke anak ora wani nang sasi Suro nggih. Kamangka nek niki mangke arep nyupetke biasane rata-rata nyupetke doten nek pas hari libur to niki. Nah, sok Jumat niku lekas libur. Libure 2 minggu. Lah. Oh iya ndak diundur setahun meneh ngenteni nek. Nah, niku. Niku. Nggih niki. Niki napa? Nek niki pun ditegasi dening Allah, Muharram niku kelebet bulan yang mulia niku. Nggih, niku. Niki. Niku napa pun ditetepi dening Allah wonten ing agami ingkang lurus. Mula aja sira kuwi nganiaya diri ana ing wulan-wulan kang 4 iku lan merangana wong-wong musyrik iku kabeh kaya dene dheweke merangi marang sira. Mangertenana menawa Allah kuwi bebarengan karo wong-wong kang padha takwa. Terus niki penjelasanipun Allah babagan napa? Cacahipun wilangan bulan. Salah satunya jenika wulan ing sepisan jenika Muharram. Salanjutipun Bapak Ibu, monggo kita dadosaken awake dhewe ganti taun niku ora ming awake dhewe. Oh iki wis tahun 1447 Hijriah wis ditinggalke, saiki lekas mlebu ten 1448. Nah, niki napa kangge kula yang sami. Nah, niki monggo kula sami mendhet iktibar piwulang saking ingindipun napa tindakaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ning nek ngene dhewe niku adat Jojo Mataraman niku wonten anu nggih. Lampah nek siji Suro niku do napa? Mubeng beteng kanthi tapa bisu. Bisu niku pokoke iso omong ning ora omong, ngampet ora omong, mlaku mubeng beteng. Nah, jatosipun apa? Nalikanipun kula nyasami niku mboten napa? Mboten wicanten ora ngomong niku insyaallah napa iso meningkatkan konsentrasi. Terus kok ngopo ndak kon ngubeng beteng
Ya engko nek ming le konsentrasi nang papan satu tempat ming meneng bae mesti cepet le ngantuk. Mulane apa? Nalikane mubeng beteng niku mesti ora bakal ngantuk. Nah, niku. Nah, jadi apa? Lekon mendel niku napa? Kon merefleksi, kon ngengen-ngen, kon ngitung-ngitung pribadi. Niku napa? Le nggunake salah satunggalipun niku. Nah, kula biyen sami menika nalikanipun mendhet itibar prastawa ing dipun lampahi dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika kan wiwit dipun angkat, wiwit dipun wisuda dening Allah dados rasul menika kan saklaminipun 13 wulan, 13 tahun, 13 tahun niku wis pokoke kahanan sing rekoso. Dipaidu karo kaum kafir Quraisy, dipuya-puya, dianggap dadi wong edan, dianggap dadi wong gendeng. Bab napa Kanjeng Nabi menika ngaturaken piwucal saking ngarsanipun Gusti Allah, sing piwucal niku ado banget karo sing biasa do dilakoni kalian piantun-piantun Madinah. Mekah nggih. Terus rikala semanten piantun-piantun Mekah kaum kafir Quraisy menika ya ngibadah nang Ka'bah. Ning ngibadahe ora kaya tata cara sing didhawuhke Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi nampa pituduhe Gusti Allah dipun aturaken niku wau Kanjeng Nabi dianggap wong gendeng, dianggap wong sinting, nggih. Nah, wong edan. Nah, ngantos napa Kanjeng Nabi menika awalipun anggenipun biawarakaken tuntunan agami menika kanthi napa sesideman, delik-delikan. Mengaturaken dhateng keluarganipun, dhateng napa piantun-piantun yang saged dipun pitados. Nah, ingkang salajengipun qadarullah Allah menika ndhawuhaken dhateng Kanjeng Nabi menika hijrah dhateng Madinah. Terus Mekah niku ten sisih kidul, Madinah niku ten sisih lor, watawis 650 kilometer. Nah, Kanjeng Nabi menika miderek dawuhipun Gusti Allah. Nah, ning Kanjeng Nabi menika nggih mawi taktik. Saking Madinah mboten langsung ke saking Mekah mboten langsung ke Madinah, mboten langsung mlayu ngalor. Ning napa lewat ngidul sithik terus nembe ten Madinah. Nah, niku nalikanipun sampun dumugi wonten ing Madinah, nggih. Jatosipun nggih wiwit rumiyin menika napa nggih sampun wonten piwucal-piwucal ing sampun dumugi wonten ing Madinah ugi menika. Nah, Rasulullah menika dipun sambet kalian piantun-piantun Ansor wonten ing Madinah nalikanipun piyambakipun menika hijriah menika. Ingkang salajengipun wonten ing Madinah menika Rasulullah ingkang sepisanan dipun tindakaken inggih menika bangun masjid. Bangun masjid
masjid menika kagem pepanggihan, kagem napa biawaraken pitedah saking ngarsanipun Gusti Allah menika. Sehingga napa sedherek-sedherek saking Mekah menika dumugi ten Madinah menika mboten beto napa-napa. Nggih. Wong 650 kilo ming mlaku. Terus le mlaku niku nggih kanthi cara sesideman. Aja nganti iso dingerteni karo wong-wong kafir ku Quraisy niku. Niki. Nah, Ibu bapak jamaah rahimakumullah, menapa piwucale ing saged kula panjenengan sami pendet kalian pindahipun Kanjeng Nabi. Bilih nalikanipun Kanjeng Nabi menika sudah bersungguh-sungguh ten Madinah le mbiyawarake le berdakwah agama Islam ning kok ora ditampa, terus didhawuhke dening Allah hijrah pindah nika pados napa? Pados lingkungan ingkang sae, lingkungan ingkang mendukung. Nalikanipun dakwah ten Mekah menika kathah pengalang-alang, kathah ingkang ngalang-alangi. Ning nalikanipun sampun dumugi wonten ing Madinah menika pikantuk lingkungan ingkang sae, pikantuk napa dukungan ingkang sae. Sehingga wonten ing Madinah menika lajeng saged berkembang. Mila ibu bapak jamaah rahimakumullah, miturut saking tembungipun hijrah menika pindah. Hijrah menika pindah. Nah, monggo kula sami menika monggo mendhet momentum hijrahipun Rasulullah niku awake dhewe ya hijrah. Ning ora sah kudu hijrah pindah papan panggonan nggih. Insyaallah ten Surabaya wis tentrem ya wis. Mboten sah kudu nandak pindah nang Kalimantan, mboten sah kudu nandak pindah nang Sumatera utawa nang Sulawesi utawa nang Irian. Nah, terus napa awake dhewe hijrah pindahe? Nggih. Niku. Pindah saka bab sing Allah sing elek dateng napa? Ingkang sae. Awake dhewe nek isih mbok-mbok nglakoni maksiat, mbok-mbok nglakoni tumindak dosa, awake dhewe hijrah pindah ora nglakoni maksiat, ora nglakoni tumindak dosa. Monggo niki ora sah kudu sing kangelan. Kadang sing enteng-enteng mawon niku nggih. Lesan kita, gitu. Kadang-kadang lesane awake dhewe niku gampang banget nggo tumindak maksiat, nggo gibah, nggo ngrasani, nggo ngunek-unekke, nggo maidu. Nggih. Hijrah ora kudu total ya wis. Wingi biasane bendina 5 itu ya dilongi. Sedina ora maidu kuat. Sesuk meneh ya ora maidu. Nek biasane sing kathah maidu niku bawahan apa ibu-ibu? Ibu. Nggih mangke. Nggih ngakone nggih. Dadi sak maidu niku ibu-ibu. Nggih. Hijrah biasane
ngrasani karo wong liya. Pokoke esuk-esuk tangi turu wis niat arep nang warung, pokoke niat arep hijrah. Inggo wae aku mengarep blonjo wae rasah ngrasani gitu. Biasane anggere ana warung Ider napa ten kene mriku blonjo arep golek sayuran ngoten wis kecekel sing diblonjo wis nyangking ngoten ning ketemu sing agi teko ngono, Bayu. Ngerti ora? Niku anggere wis ngoten niku. Nah niku nggih. Pokoke mangke niku anggere wis niat arep hijrah, wis yo aku selak arep bali iki ya selak arep dienggo. Nah ngoten niku. Nah, arep selak nggo masak nggih. Niku. Paningal kita. Ya, niku kangge ningali ingkang halal, ingkang sae. Nah, napa barang-barang ingkang haram ingkang boten pareng kula sami tingali kita tahan awake dhewe boten ningali. Niku napa? Hijrah ningali sing haram dateng ningali ingkang halal. Talingan kita biasanya niku wau pasangane kalih lesan niku wau nggih to? Nggih, pokoke anggere sing siji ngrasane kuping niku rasane pokoke nyaman nek nggo ngrungokke wong ngrasani niku nggih. Niku dilongi ngoten niku. Niku napa? Hijrah dari perbuatan-perbuatan maksiat, perbuatan-perbuatan dosa dateng nggih nggunakake sing sae niku. Ing salajengipun Bapak Ibu saking ayat ingkang kita aturaken niku nek Allah dadoske setunggal taun niku 12 sasi ten akhiripun niku wau nek Allah niku badhe nyertani dhateng tiang-tiang ingkang takwa. Nggih, terus Allah itu akan selalu membersamai orang-orang yang bertakwa. Nah, nek awake dhewe yakin lan awake dhewe kudu yakin kalian ayat menika, mila wong sing takwa niku ora ana rasa kuwatir, wong sing takwa niku ora ana rasa sumelang. Wong sing takwa niku ora ana rasa wedi. Nggih. Menapa dipun sarengi kalian Gusti Allah. Mila napa awake dhewe monggo kangge menika kula sami ningkataken takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kula sami tambahi anggenipun mendekat dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Insyaallah nek awake dhewe mendekat dhateng ngarsanipun Gusti Allah, Allah menika maha pirsa, Allah menika maha ngatosaken. Mila napa mawon kula sami niku insyaallah kebutuhane awake dhewe niku bakal dicukupi karo Gusti Allah pun. Insyaallah nek wis yakin tenan-tenan karo Gusti Allah niku pun Allah niku ling menehi dalan niku wis gampang banget niku. Mila napa? Monggo Bapak Ibu kula sami ingkang sampun tinar buka nampi pitedahipun Allah. Nah niki nek jenengan wekdal menika saged rawuh makempal ten masjid niku kula yakin niku merga jenengan pun nampi hidayah pitedahipun Gusti Allah. Wong ki nek wis nampa pituduhe Gusti Allah nglampahi pangibadahan niku rasane enteng. Nggih. Sajane kula yakin sedaya sederek niku nek nglakoni salat, nglakoni poso niku kabeh do iso.
Ning sing do dereng saged niku mergo dereng pikantuk hidayahipun Gusti Allah. Mila monggo kula sami jagi hidayahipun Gusti Allah ben awake dhewe saya tambah-tambah lingi badah, awake dhewe saya tambah takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah nggih. Sampun wekdalipun maghrib, Bapak Ibu mangga kita dherekaken panyuwun pandonga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan thayyiban. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ing saged kita taraken kathah kekiraan lan kepatan kula nyuwun pangapunten. Kula pungkasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.